wis ora ana wong ayu dik kejaba mung sliramu mergo dirimu paling istimewa bagiku.
siji yen to weruh kowe wong kang tak percaya banjur ngrusak tanduran sing dijaga aku biyen nalikane arep lunga aku tetep mas barno kudu dijaga
semok semok bokong semok rambut disanggel sanggel sanggel nganggo cucuk bokong semok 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 bokong semok rambut digeleng geleng geleng digeleng mereng sapa wae keperka mesti ngomblong melongo. Hey!
pesen sak cangkir wae kawanan mrene aku pengen nyanding kowe kene-kene Dek desa lan kutha Dik ya padha wae wong sing penting ya Dik ya nyatane atine teko kopi sing wis akeh pelanggane Suminah cah ayu pengen nyanding salawase Dik Suminah coba to gak mrene aku tuku kopi sak cangkir bakul kopi kok ayune kaya ngono to ya wis to kok iki wonten rene cah aku tak lungguh Dek nang kene wae sinambi nyawang tekule wedan kopine jenengmu sapa aku pesen sak cangkir wae kawan mrene aku pengen nyanding kowe Dek Suminah sliramu pancene ayu Dek Suminah jo gawe bingung atiku desa lan kutha Dik ya padha wae wong sing penting ya Dik ya nyatane atine bakul kopi sing wis akeh pelanggane Suminah cah ayu pengen nyanding salawase
Setianmu wong ayu nalika jaman semono ora bakal ninggal aku senadyan katakan sewu panggoda sliramu sagung ngenteni tekaku telung taun gon kulunga bareng saiki wis bali nyatane sliramu gandeng wong liya ora nyono ora ngira kaya kejame atimu teka mentolo nyidrani janjimu rikala jaman semono ora kuat aku iki ngadepi lelakon kang kaya ngene sliramu sing tak tresnani jebule pamer ayu nyang wong sece setianmu wong ayu nalika jaman semono ora bakal ninggal aku senadyan katakan sewu panggoda sliramu sagung ngenteni
kaku telung taun nggon kulunga bareng saiki wis bali nyatane sliramu gandeng wong liya ora nyono ora ngira kaya ngono kejame atimu teka mentolo nyidrani janjimu rikala jaman semono ora kuat aku iki ngadepi lelakon kang kaya ngene sliramu kang tak tresnani jebule pamer ayu nyang wong seje
ning